lampahan menika adilipun namung dipun sandhang yen dika mung gresah sarta gresula niku padha karo maido adile Kodrak mongko Kodrak menika sing yasa Gusti kang karya luka Gus mila saking menika ngendikanipun ingkang Raka Raden Werkudara menika sampun ngantos tinampi kanthi grahing penggalih malah menika mujudaken pamecuting diri supados jengandika Ndara Arjuna saya diwasa anggenipun matrapaken lampah tumrap lakon menika Gus dasaripun rikalenggan samangke para Pandhawa sampun andhum damel tegesipun babakan kembar mayang Dewa Daru Jaya Daru Gedang Mas Pupus Cindhe Debok Smasa kalian gamelan Lokananta jangkep sak penabiripun menika sampun dados jejibahanipun ingkang Raka Pambayun Ndara Puntadewa anggenipun minggah kayangan sowan wonten ngarsanipun Sang Hyang Girinata dene magepokan kalian temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa menika dados ayanipun ingkang Raka Panenggak Raden Werkudara cucuk lampah Wanara Seta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon Danu Pancal Panggung menika dados jejibahanipun Pulunandika Raden Gatotkaca dene sampeyan kajibah supados minggah wonten kayangan Cakra Kembang sowan dumateng anak kula pun Kamajaya nyambat dumateng Kamajaya supados maesi utawi dandani manten lanang nenggih dika Ndara Janaka mila manggu mrigah mangju mangkah lelakon niki boten rampung yen namung dipun tangisi Gus lelenging driya mangu-mangu pangungkung kanduan rimang lirlito tanpa kani tulung kae suarane sapa ingkang sambat saking sak ngandhaping jurang jebul Kakang Mbok Bratajaya wonten mriki larah-larahipun kados pundi Kakang Mbok Dimas kowe lak kudune golek serah-serahan lah kok adikku malah kok ngungrum ana tengah ngalas iki karepmu piye kowe jaluk di Kakang Kusik Kakang ninggal tata krama murang tata wani nyibra kowe saka kedaton ketitik kowe mapan ana jroning alas iki mongko dhisik Kakang Bramantyamu siramen nganggo tirtaning kawicaksanan yo Kakang
aja duwe panyakra bawala marang Yayi Parto. Mergo sing tumindak murang tata nyidra aku iki dudu Permati. Yen dudu Permati banjur sapa? Sawangne sing kledang-kledang mrene kae sapa, Kakang? Atiku wis entek, Mbok. Tak kira kowe wis mati mergo kowe nyemplung jurang, Mbok. Syukur kowe isih urip. Tak rewangi nyolong kowe saka kedaton. Bot-bote ngantepi